menika anakku nggih. Ono iki. Ayo nggih tak gendong tak boyong minggah siti inggil nggih. Kanjeng Rama mangestaken dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama mangestaken dawuh Kanjeng Rama. Mangke Bu. Besan nggih mboten ana. Rata rambat minggah siti inggil pinaturata. Menika paniti busana Mbak Rini Sigra. Meratitisaken lumampahing adicara krobongan. Sindur kalolos dening panjenenganipun Ibu Wiri Sepuh. Awit datang sampun angandane lumampahing adicara bobot timbang. Ngupadi boboting kawih bawanane andile Gusti boten bajine manut marang ingkang putra lan ingkang putri. Parandene Kanjeng Ibu dangu Kanjeng Rama. Piye rasane atimu bapak ning atiku Sumala Ibu. Ora tak anggap anak mantu sajan putra mantu lenggahing padha. Syukur yen kaya mangkono bapakne. Lah jatuh punika bapa timbang. Ngupadi boboting kami bapak nanging andile Gusti boten banjine manut marang ingkang putra anakku nggih. Siramu kabeh ora tak bintah-bintahake ya nggih. Kanjeng Rama mangestaken dawuh Kanjeng Rama. Nanging sampun ngantos wonten pedhoti anggenipun Kanjeng Rama. Kegulang-gulang entah marang ingkang putra iya ya nggih. Iku wis wajibe wong tuwa ya nggih. Kanjeng Rama mangestaken dawuh. Paripurna bapa timbang. Kanjeng Rama katon amatek wijangan kanan kelawan kiri. Kena den wasani tanem jero anakku nggih. Adi Reswanto ya nggih, rungokno ya nggih dawuhe wong tuwa. Wiwit dina iki aku tak wisuda dadi pangembating praja. Tegese dadi kepala keluarga ya nggih. Mapak besan, Mbak Sul. Mapak besan. Mudun Pak, mandap Pak, jenengan mandap Pak. Tonton tukang foto batun. Pak, jenengan jumeneng ngoten iki Pak. Anakku nduk apa yo? Alah rejake ganter. Yaktine ana kadang pisan kok nduk ngono ayo. Cuma gake yo nduk iki tak pakeke Kang Mas monggo pinarak wonten sasrane nego Kang Mas. Pariki dipangestu tumanduk putra lawan putri kita. Atiku yo aku sawet kowe ganti minggah sasana nego. Salaman Cik. Besan wonten ngajeng. Besan wonten ngajeng. Besan wonten ngajeng. Bu, derek Bapak Ibu mboten ana lapun. Besan ten live. Sampun rata rambat minggah sitinggil dinaturata. Menika kadang besak ugi pamengku ganti kawis lenggah senek sinambi angrantul mamaing adicara ganti nggih adicara krobongan. Ayo Pak. Ya, tuh. Ya biasa pacar kucur maem ngombe. Hah? Nah sungkem di tengah ku. Di sungkem ku di tengah. Ya, ajeng iki. Maem anu pacar kucur sik enek. Ya. Sinegah kamur kawi kantos ingkang kinarita. Menika paniti busana. Mbah Rini Sigra ngatare mapaing adicara kacar kucur.
punapa kang dados pendhine kacar kucur satu menika dudu sanak dudu kadang dadi sedulur apa kang dadi isine satu menika jagung kawat bele kawat bodhe kawat kapas kawat lan arta kawat apa kewala manungku bujo ngatanipun Gusti kang Maha Ikan kawat obras parine yang jenalamanipun kakang jajan ayo siramu tak kanthi adicara kacar kucur iki guna kaya-kaya Joko Sedara Pati Sandang kelawan pangan Kakang Mas niki Kakang Mas pangestakaken dawuh Kakang Mas Bapak jumeneng kali Bu ngadeg jumeneng niku ngadeg tapi ngadeg dengin sak gadu-gadune Pak jenengan lumut napa Pak boleh diadakan Kanjeng Ibu iki guna kaya anggone Joko Sedana Pati Sandang kelawan pangan Kanjeng Ibu tinamya Kanjeng Ibu dados sarana yen kawula lumban anak nggih ya anakku bakal tak simpen pertandingan yo nggih aja bakal wae dudu kersane Gusti kang balakan muwah yo nggih Kanjeng Ibu mangestakaken dawuh paripurna lumamping adicara kacar kucur tampa kaya guna kaya menika lumamping adicara dahar kembul punapa kang dados pendhine dahar kembul satu menika kembul bujana Andrawina sekul panjang kunjul mugya ilang balang segalane para dene sekul kuning amuke wala muli petri sederek ingkang rupa kuning kang jangkuk wiwit donya ngantos delahan sekul kunar batos kang unar-unar mugya saged membaluar ing dinten menika paripurna darung kembul bujana Andrawina menika paniki busana Pak Rini sigra ngatane lumamping adicara hangunjuk serba tegal minangka pratandha hamentu pralambita risang pinanganten putri enggal dipun paringi momongan enggal dipun paringi wiji kang mulya utawa wiji kang danu wiji kang suci Ris wis cepet mu ya wis kon ngadeg kon medhone supaya nggone bapake lho paripurna tapai adicara hangunjuk serta gegan risang pinanganten sabda gati tanggap ing sasmita tumuju ngarsaning Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu ngabiyantor anggur pepat-pepat ngonipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu Kanjeng Ibu kangge kula danguning Sakang Candra Dasa Hari Ibu Ibu aku biyen tau nang gembolane ibu suwene Sakang wulan nanging Ibu dinten menika kula sowan marang karsaning Kanjeng Ibu boten sanes kula nyuwun agunging pangaksa wekdal sepura Ibu awit kula damel repot Ibu saking alam kandungan ngantos dumugi ning madya padha niki taksih ngrepoti Ibu Ibu pandene kula sampun diwaca dinten menika sampun kaladuk kapundhut lamah ing permanda tetep kula kebancut omah-omah Ibu lajeng benjang napa kula baget balas budi dhateng Kanjeng Ibu Ibu kadya sumah dalarasane ati anak tunggal sing tak gadang-gadang bisa
ganteni asmane wong tuwa ya nggih. Panyugeme kang putra sajuga tumetas deras wasane tanpa wajroning kalbu ngondo-ondo sakrone kale bapakku kan mungkin jiwa ragaku bapakku nalika aku lahir krocok dibopong-bopong bapakku Kanjeng Rama datang nikah pingin datang kula bapakku suwan kula marang ngaso panjenengan boten sanes nyuwun agungi pangaksama aku njaluk sedulur ya bapak angga kalih kula nuwun donga suci Kanjeng Rama muga sedya suci kang kula candhi saged kalaksana lestari kon kula jejodohan Kanjeng Rama anakku nggih ya anakku sing kabeh ngatur muwih satampa ya nggih nanging bapak lawan ibu bisane ngomongake ya nggih anakku ya nggih anakku ora dadi apa kabeh iku wis tanggung jawabe wong tuwa nanging wong tuwa bisane ngomongake kok nggih Kanjeng Rama mangisaken dawuh panjenengan sugeng dhateng Kanjeng Rama iki menika Kanjeng Rama Purnawan ibu diarep mani sugeng dhateng arsanipun Kanjeng Rama kantos sugeng Kanjeng Rama Edi Santoso ibu Sumire Swardi Kawistara ngabiyantara ngarsane Kanjeng Rama inggih menika Kanjeng Rama Edi Santoso Kanjeng Rama bapakku ibuku nalika kula wonten alam kandungan ibu Kanjeng ibu kangge pun kula apa kanggone derajat pangkat apa gunane donya ku akeh ibu nek ibu randungake marang kula kula sowan marang ngarsa panjenenganipun Kanjeng ibu aku jaluk sepuro ibu donga sucine ibu ingkang kula suwun mugi tansah ngarengi dhateng kula ibu yen kawula mundhut lampating permondo ayo Pak satu punika Kanjeng ibu yen paringi dipangestu tumandung ingkang putra dalah ingkang putri kantos sugeng dhateng ngarsaning Kanjeng Rama inggih menika Kanjeng Rama Edi Santoso ayo nggih kene nggih marang ngarsaning Kanjeng Rama nggih bapakku boboting kawibawanku manduk Kanjeng Rama kang mungkin jiwa raga kula prasasa swarga kuwi ana dramane wong tuwa Kanjeng Rama
napa gunane kula niki lamun to Kanjeng Rama mboten purun ndongaaken dhateng kula iya nggih muga guru kok atuta runtuta ya nggih gampang kang sarana muga sandang pangan nggih nanging yen jeneng kita sugih aja nglaeke sakabeh ya nggih Kanjeng Rama iku wis padintane anak Kanjeng Rama Sun tampa panunggalira moga antuk berkahe Gusti anggene roba rayan anakku kene anakku jeneng sira tak jejerke dadi kepala keluarga ya Duli ayo kene tak lunggune aku beling ya Duli besok yen kagungan putra aja nganti banjinde marang putra paman putri dilungguhaken Pak demen manembah marang Gusti liwat agamamu ya Duli Kanjeng Rama mangesaken dawuh paripurna lumampah adicara sungkeman adicara pangabekten ateges sampun paripurna lumampah adicara panggih satu trepindo jurika panggih warangka pepacan dekik rong tetes daging rong kempel balung rong ceklek wis nunggal tingkat nunggal sedya nunggal karep nunggal jiwa paraning sedya saperlu lelayaran tumuju ngayahi samudraning gesang awit yang gesang Madyapada kedah mangkarake wiji ingkang tumuwuh saking Gusti Pramila dumateng panjenenganipun Den Padu Bagus Adi Rismanto nggihipun mundhut lamaking permanda inggih menika pikantuk Mas Ayu Frida Oktaviandani tansah manjayuwana mugi tansah guyub rukun matur nuwun tahan dulu